Aduh mah, dalane angel temen manonoknya mah. Mimi Kiki bos bebek, si dua bos bebek. Mama Kiki, Mama Kiki. Keceluk kang kaji gaul, esuk-esuk manggul pacumu teringidul. Ngirim jodoh, ngirim centul, nganggone mimi si dua bos bebek. Si dua bos bebek. Mimi Kiki, Mimi Kiki, Mimi Kiki. Yang bilang jawab pendatang, manggul pacu ngakone contoh lan tenang. Rupane mah wis janjian Mama Kiki karo randa ning kali Bengawan. Mama Kiki, bos bebek. Bos bebek, Mama Kiki, Mama Kiki, Mama Kiki. Bos bebek. Bebek cantik. Ayo. Oh, kajingol. Mama Kiki. Suwe-suwe curiga kaji wadon nakoni Nota. Nganggo pesen goreya. Tok nganggo norok randa. Mama Kiki, bos bebek. Mama Kiki, Mama Kiki. palingan kaji lanang wis. Aduh Mama Kiki, ning pikiran Mama Kiki. Bos bebek sayang siapa kini mah? Aduh Mama Kiki, sing paling eman sapa madigane arane mah. Majikan iku kena bayar dikit. Yen jelas jawab pendatang. Nganggone contoh lah tenang. Rupane mah wis janjian karo rangga di kali Bengawan. Kiki aja demenan bae di kakupang, demenan bae. La dipeluk ya Pak, mendi. Oh. Sapa kaparan sapa. Suwe-suwe curiga mantan majikan kini kaji wadon nakoni Gonta. Aduh kaji Korea. Mama Ikusen. Aduh Mama Eru, sing paling sayang. Mama Eru. Asik. Mama Eru. Mama Eru. palingan kaji lanang. Aduh bos sayur ning pikiran. Aduh Mama Anis, sing paling boral Mama Anis. Mama Anis, bos sayur eman. Asik. Lho. Bos sayur. Mama Edon. Yen bilang Jawab pendatang. Aduh Mama Eno nanggone cukup lan tenang. Rupane mah wis janjian Mama Eno karo randa kali Bengawan. Mama Eno, Mama Eno, Mama Eno, majikan, mantan majikan kelalen. Mama Eno, Mama Eno, Mama Eno. Bos sayur banding. Bos sayur. Mama Eno. suwe-suwe curiga kaji wadon nakoni Nota. Duit modal Korea bos sayur. Entok nganggo norok Mama Eno. Mama Eno mantan majikan. Wes, Mama Eno matur pesen bos sayur. Mama Eno sapa maning? Majikan tua ning pikiran. Aduh majikan tua, si paling eman duitnya kerja.
Lolo, majikan tua. Mantan majikan. Aduh mantan majikan. Mantan majikan. Si paling eman saya. Rupane mah wis janjian bos wedus. Karo rada papa Erwin bos wedus. Ini kita beli pak. Kong aja. Matur kesun kanggo mantan majikan pakai nunggu sayur. Matur kesun. Jadi sampai. Mama Kiki mana? Oh, matur kesun kanggo Mama Kiki. Suwe-suwe curiga. Kaji wadon nakoni nona. Duit podang Korea. Tok anggo norok randa. Asal Alasya boy. Korea tok kanggo norok randa koko halalala bos wedus agak celuk aduh bos wedus sayang esuk manggul pacul muter ngidul ngirit centul dodok centul aduh bos wedus sing paling eman. Iya hilang